Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Joy Skylight. Kayak wong tangi turu trayo. Kelon penggawean saya. Sik tak ngurus. Saya selak kesusu cangkem saya mengo saja. Iki opo serere. Dapat berita, ya, saking duki Taiwan, ya. Saya tidak mengkhususkan untuk Taiwan atau siapa berada ya, TKI, TKW, semuanya sama. Wong kok gumun aku. Gak ngono apa sih enaknya selingkuh, Jal? Ya enak, Mbak. sing kuat mawon, Mbak, yang ditinggalkan ya. Bojo di rumah, anak wis loro, ya. Saya nggak tahu ini berita asli apa enggaknya ya. Tapi ini buat pelajaran saja. Terakhir, enang negarane orang ya. Oh, merasa kesepian, ya, butuh kasih sayang, taek. Pegel kok aku. Sing dadi TKW ning omah sing lanang ya digondol dhuwit, Jal. Kunti lanang. Ayo, gak digondol tok, kadang-kadang dekne ya greges dhewe ya. Ora digondol pun nek dekne golek-golek. Yo, nggih napa mboten? Ki cangkem iku njaluk ditapuki trending njaluk digunting. Tapi yang ngene ya gak bisa menyalahkan cinta kok terakhir. Ya. Ya apa sih? Kalau saya menilai dari seorang laki-laki dan perempuan, bedanya laki-laki dan perempuan satu. Kalau perempuan itu main perasaan, kalau laki-laki main logika. Ya, itu bedanya laki-laki dan perempuan. Ya, beda nih apabila kita berselingkuh. Kita loh ya, aja nyalah nemong si jia. Kita, kalau perempuan itu ya biasa nih, nggak bisa memandang wajah. Intinya ki cinta itu buta. Kalau perempuan, kadang-kadang bojone ganteng, sugih, ya. Tapi selingkuhannya malah tambah kayak tukang becak. Omaran duwe. Kenapa? Karena wanita butuh kasih sayang. Biasanya seperti gitu, ya. Kalau laki-laki wis ora usah. Ora usah sing jenenge wong golek wong wedok iku sugih. Mboten usah. Ujung-ujungnya sing wedok ya gak kerja, ya. Pokoknya seketok pupu halus, melenus-melenus, kayak terus bareng nunggu enak dipandang, kayak nyeger matane lek ndelok. Ngono wis dadi tenan. Kalau wanita biasanya lewat perasaan, kalau laki-laki biasanya lewat nafsu. Enggak. Pengin ngetrot marono, pengin ngetrot mirini. Mangkel kok aku. Maaf, nggih. Mboten ngilokno mas-mase mboten, tapi mbok yo lek wis ndek bojo iku mbok yo dijaga to. Masalahnya lek wanita iku lek dadi janda iku biasane kebanyakan anak melok mae. Sing ngingoni mae, bandani sekolah sampai sama nuduri ku mae, mangan rak mangan ku mae. Lek herane wong lanang lek semari pisah apa meneh anak gak melok bapak. Cuk, amit-amit jabang kebo, jabang sapi, jabang kadal, ulo, kabeh ayo, sabun binatang wis. Badak wisan. Jaran. Mangkel kok saya. Iku biasanya malah wis serasa dudu iki serasa Joko rek. Ya. Ngono iku biasane ngono lek lucune meneh lek pelakor njaluk diakui. Lah iku berarti memang ancene wong ora duwe harga diri. Wong wedok sing ora duwe harga diri. Tapi lek wong lanang iku beda meneh. Lek wong lanang yang ngakune Joko ketemu-temu bareng ndek anak 10. Ngono iku wis ya wis aku bisa terima kamu apa adanya saya taek. Ora tau bandane anaknya ya kok kadek kamu terima apa adanya. Silet iku mletek ora sogok bisa karo linggis kon. Mangkel saya. Mbak-mbak disabarakan hati nih ya, wis ya. Sing luweh ngenesnya lagi apabila sing lanang berselingkuh atau menjengkelkan, ngono iku sing wedok selak wis gak betah wis nukokno sing malah sing wedok iku sing nukokno surat perceraian. Lah wis ah. Mentang-mentang sing wedok dadi TKW. Kadang-kadang ngono kuwi aneh. Wis ta lah mas ngeten mawon, lek sampean wis gak seneng karo wong wedok, gak seneng karo bojomu. Ya, pegatan bojomu baru golek wong liya. Aja terus bari ngono, bojo turun dipegat, wis nang kesusu kudu minggat. Ya. Ah, golek ban serep apa? Lah rumangsamu menungso iku serepan apa? Ngono kuwi, kadang-kadang wong wedok ya ngono gobloke. Halo, iki bolak-balik aku ngomongnya. Perempuan itu harus marep. Duduk Indomaret ya. Lek badhe pacaran, apabila kamu ingin berpacaran sesama laki-laki sampean kepada laki-laki, harap harus mencari bibit, bobot dan bebetnya. Yo, ojo pacaran rong tahun, telung tahun tapi gak ngerti keluargane. Halo.
iki mesti kadang-kadang gundokan sampai telung tahun nih keluargane kaya ngopo gak ngerti wis mari rabi apa urung gak ngerti udah anak apa urung gak ngerti lah ya wis aku kadang-kadang aku mangkel aku tadi aku metu rada cerdasan titik kalau sekadung ditengi kowar-kowar nampang gen Facebook gak izin ta sampean mbak mangkel kok saya katanya gendaan karo tiang niku nggih dideloki wong tuwane telepon karo wong tuwane ibu jeneng sampean wis tau rabi apa jeneng ayu gani sampean wis pernah rabi urung lek iso ngono iku njaluk nomor telepon tanggane ben ngerti ndek berita utawa ngono dulurmu kang dolen mrono jal golek informasi ben apa ben sampean gak sakit hati kadang-kadang pelakor iku lucu meneh pelakor tapi gak ngerti dek niki posisine pelakor lah ya wis karena apa? Karena laki-laki ditakoni Mas Mari Abi. Jelas lah wong ketok pupu halus apa meneh kayak sepamplu pira. Nggih pupune gajah pisan kowe dadakne. Mari Rabi urung-urung deh aku sik single it. Cangkem saya. Maklum. Enggak betah saya. Mangkel saya. Ya, lek wis gak seneng wis ceren dhisik ngono lho, cek gak usah nyakiti. Nyapa, nyapa masanan kok ya nalak aku misalnya seperti ini. Sepurane sing akeh dek aku apa jenenge wis gak cinta meneh karo awakmu eh. Terus bari ngono lek masalah arek-arek, anak-anak lek sancene anake cukup di apa ku jenenge dibagi wis bagin. Lek sampean sanggup iku wis apa ku jenenge bandanono. Kayak dadi TKW mosok apa dadi TKI ya mosok gak kuat bandani anake koyo winginane turiman ya ngono kaya ngono kuwi. Lali karo anake delok pupu halus kaya no pupu ni kentaki mangkel aku iya mas-mase lek sampean gak seneng karo bojone sampean ngomong wis salah lek anjene pengen nalak talakan pisan lek loro sekalian loro aja kaya ngono kuwi bojone nang Indonesia mentang-mentang nang Indonesia ya jarang FB-an he jaman saiki wong wedok gak FB-an ya ana apa sih wong mbah-mbah iku sik kober FB-an kok tanggo sampean gak ngerti lek bojone sampean iki FB-an apa ora eta enggak tanggamu iku lho gak izin ta. Ngono iku lek aku sing mesakene anake sing dadi korban. Lah piye? Lah kae bapakmu ancene manuke iku docol ae. Lah ya kan anu mesakke anake ya. Oh bapake wae anu ancene apa lek ngarani apa biasane? Anu bajingan kelamin lah ngono kuwi lho kan yo mesake arek cilik yang tadinya pikirannya belum sampai situ wis kudu ngrungokno hal-hal sing jelek seperti itu tentang bapaknya yo nopo sih nggih Mas lek duwe anak duwe bojo dipikir apik-apik ojo mentang-mentang mun jeni wong lanang lek ngesir karo wong wedok ayu ngesir tok ora masalah seneng karo wong wedok yo enggak seneng tok yo ojo kepinginan terus bareng no pengin ngeloni pisan bojomu mesake sing ngenteni nang ngomong rumah ti anakmu masamu kono ae gak kobrek gendaan kowe nang kene mentang-mentang walah ya mbol sih tapi yo gak ngerti meneh ya manusiawi trae wong sing pelakore kuwi luwih ayu ya luwih heeh ngono kuwi nggih ah aku wis mentol ae tapi yo ngono kadang-kadang yo eman-eman mas e eman-eman lek sunat mengintukne bolongan siji ngene kuwi aku gak mentol metel biasa pisan kayak pentil manuk pisan mangkel kok ben ajur kono lek iso men grejin mbak mangkel kok aku tapi ikhlas nih mbak ikhlas nih wong lanang dudu wong siji tok ya si akeh mungkin sampean kok diparingi kekuatan gek terus bareng no sampean kok diparingi gantenan wong lanang sing luwe api amin ya ono hikmah wong sing kaya ngono ku sing gak penting wong lanang kaya ngono buangen sing ada aja nang sampah mbok kukut meneh buangen nang laut ben modar kono mangkel kok aku meskipun nang kono ku ngomongane ati, atiku ra iso nggoroi. Mbak atiku enggak kena dipaksa, Mbak. Ngerti? Tapi nek awakmu seneng karo uang apabila kamu bisa menghindari, iso. Tapi lek mbok jiar ni mlaku karepe dhewe ya jelas lah. Jangankan masalah ati, kalau dhisik durung duwe ati ya iso. Mangkel aku kok datane. Maafkan saya, emosi saya. Saya tadi sudah upload video, sekarang upload lagi, maafkan saya. Lah salah dewe. Aku greget. Pegel aku, mentol tak kerus ngono ku. Mangkel kok aku datang meskipun dia itu bukannya saya ikut campur, tapi greget. Di mana harga diri wanita iku diinjak-injak. Kayak kaset tok, mbok kira bojo iku cuma mbok keloni tok terus bareng nanu dijar ke gludak ngono ta. Ngono iku sik kober. Jenenge wong lanang iki salah iso ora bandani. Selingkuh pisan. Gaya apa, Mbak? Buangen wong lanang kaya ngono kuwi. Enggak kabeh wong lanang kaya ngono iku, tapi lek ana wong lanang kaya ngono buangen sing ado, enggak penting. Sampeyan dadi janda iku malah rezekine luwih akeh.
jangan membuang-buang pikiran sampean atine sampean iki ya mung gawe wong kuwi tok. Buang sing ado, wong gak kanggo sampah. Ya. Kayak pakak nono, mbok ijo nebrembangnya ora payu wong lanang kaya ngono kuwi. Ya. Mangkel saya. Komenannya saya nggak bisa misui dek nih, tapi aku yang mentol lah, kok pegel saya, malah kurang-kurang kasih itu saya. Gim mbak sing kuat mawon gim, pokoknya sing kuat. Siapa yang tahu mbaknya itu yang ada di Facebook sekarang lagi viral, monggo, monggo diparingi apa itu sport ya, supaya mbak iki tetap kuat tegar. Nangis sedih lu nggak masalah, jeneng ati ya. Nangis sedih lu nggak masalah, tapi jangan pernah berlarut-larut cuma karena nangisi wong lanang kae. Si akeh wong lanang-lanang meskipun wong ora duwe tapi tanggung jawab lan akeh kasih sayangnya. Nggih sampean sing iso nerima keadaan sampean opo anane? Enggak. Aja terus nerima sampean pas waktu sampean cedake dekne basen dekne dadi TKI nang kono akeh godaane ae. Lebih ora ngono. Kono nang panggene dadi TKW itu ya dijogo awake ngono melenus-melenus kabeh. Min maling ngomongno masalah TKW. Mun iku kabeh lek ngomong TKW Hong Kong, TKW Singapura, sing Singapura terkenal masalah Bangladesh lah, terus bari ngono sing panggene Malaysia terkenal ngene lah, terus bari ngono sing panggene apa Arab ya terkenal anu gede lah, terus sing Taiwan terkenal tikungane lah, sing Hong Kong meneh terkenal purle. Wis ah, kapok ah, kabeh wis kena. Sing disalahno sapa? Ya sing wedok mesti. Padahal sing wedok durung karuan ngerti. Ya. Padahal iku sing lanang-lanangku, kalau saya bilangnya lanang-lanang kebajingan, wis kowe. Enggak ono kata-kata lain. Ya. Wong wedok akeh sebutane, purel, lonte, sembarang kalir pelakor tetembeng bengek, lanang bajingan. Wis ah. Kadang-kadang sing wedok iku ya ora gateli tapi sing lanang yo akeh sing gateli nang Hong Kong kene, yo akeh lanang gateli. Masamu, tapi gak ketara ujung-ujungnya apa? Soalnya sing wedok iki ya apa iki jenenge gelem ae dianuwi lho. Ya apa sih? Lelek gelem teraya anjene lek sing wedok iku ngerti dan wis duwe bojo karo anak. Lek sing wedok isih gelem berarti wong wedok ne iku ya kuntilanak ngono ae. Gua blok to. Astagfirullahaladzim, mangkel saya. Bukannya ikut campur tapi melok mangkel rek. Apa salahnya sih melok mangkel? Tak ucap nih ini ngomong karo kalian. Mangkel kok saya. Jal, bagi teman-teman yang punya cerita masalah kayak seperti ini yang sama, ya komen di bawah sini. Mungkin-mungkin Mbak E yang balas komennya sama juga di sana bisa menguatkan hatinya sampean, ya. Wis pokok iya ya apa urip sepisan rek, ya. Urip selamanya nampak gini akhirat. Pripun, ayo. Wong cuma bojo siji ae lek anjen bojone sampean selingkuh. Nikmati uripe sampean, golek lanangan liya. Golek ngono gedang-gedang sing liya. Ayo, Jal. Kono gak ru, kono yang gak rugi jadi ini apa lek sunat ngono kuwi le ngono kuwi ora rugi lek sunat sampean dhewe ora rugi lek duwe ngonoan wis ah padha-padha ora rugi ne kono gak seneng karo sampean buangen wis gak butuh sing jenenge malas-malas nampak gene Facebook gak butuh sing jenenge sampean iki malas-malas nampak gene wong-wong ngono malah dikirani sampean iku sing anu rupamu ora padha karo pelakor jelas lah bojomu kecantol. Kalau ono wong kaya ngono komen ini mangkel kok saya. Nggih pun ngoten mawon tak tutup nilai kora-kora nggih. Matur suwun, jangan lupa like and subscribe, komen. Saiki langsung tak upload saiki. Mangkel kok saya. Ruwung tak ketok manuke mangkel kok saya. Ngerti yo ngono lek nampang ngene padha-padha nampang ngene Hong Kong aku kudu kepo ae tak parani wonge tak celuk watun tentean ben. Tak kok. Wassalam nggih. Semoga saja kalian para laki-laki di rumah yo ra ya ora tersinggung dengan omongan saya nanging gawe pelajaran wong wedok kuwi ndek ati dudu robot wis ah ya. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Emosi saya.